Sugeng dalu. Dedek, aduh Mas. Dicetheke sik mike dicetheke. Apa kok nyetheke apa kok piye? Senengane iki kok. Dinunul sik. Nah, Nah, sudah. Sugeng dalu, Mas Gading. Sugeng dalu, Dek Lintang, Mas. Nggih, gimana kabarnya, Mas? Alhamdulillah, baik. Jan. Tadi semobil berdua, terus sepiring berdua. Wih. Gimana Mas Gading? Seru ya hari Wah, ini? seru nggih, Seru sekali saged sowan datang PG Kebon Agung. Nggih. Alhamdulillah, ingkang nonton juga banyak sekali. Nggih, kathah. Kameramennya Kathah sangat banyak penonton sekali. Nggih, Masya kamu. Allah, Wah, luar biasa. Nganti Nggih. kaya drone. Lah ya toh Mas, wow. Halo. Matur sembah nuwun. Gimana Mas? Kabarnya sehat semua ya? Sehat. Sehat, alhamdulillah. Terima kasih. Ini mas-mas youtuber ini makin bikin semangat aku sama teman-teman warga Laras loh Mas. Luar biasa. Terima kasih ya. Dan juga tentunya diucapkan ya Mas Gading. Diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan lan bapak-bapak tamu yang terhormat yang sedang duduk di depan ini. Ini sebagian juga tirose wau Mas pas kita makan di meja makan tadi ada bapak-bapak yang tidak terlalu mengerti bahasa Jawa. Jadi ini bahasanya campuran Campur aja ya Mas Gading. mboten napa-napa. Iya, oke. Yuk, ayo. Aku tuh salting loh Mas. Aduh, gini, salting gini. kenapa nih? Iya. Aduh, aku bosoku tadi itu. Kan udah lama nggak bertemu sama Mas Gading. Auranya makin memancar jenengan Mas. Aura nopo? Ya aura wibawa, berwibawa. Oh. Mau ate isin-isin barang mau mam di situ. Lah isin ya Pak, aku ki biasa Lek mam dingkluk-dingkluk ngono jan ganteng kan ngene aku. Piye? Muluk. Malah. Nggih. Buat PG Kebon Agung. Didoakan Mas Gading, semoga kedepannya semakin sukses. Amin. Kebon Agung itu juga ada kepanjangannya loh Mas. Apa kepanjangannya? Kepanjangannya dari Kebon Agung. Apa kepanjangannya? Kemanapun Mas Gading mayang. Aku selalu mendoakan dan mensupport Mas Gading selalu tentunya Mas. Apa? Oncene lagu ram. Maces. Maknya sekali lagi ku adus mau. Piye? Lah jenenge wong ra kulino banyu anyep banget to. Nang mriki niku lak banyune lak adem banget to. Nggih. Lintang. Lah aku lek ku adus yo. Iya. Iya, tapi dari banyune iki ora kena awak. Mbok inggati. Lah. Ya men ora kademen tok ngene. Kuwi kira-kira grujuk ini yo tak bablaske mau. Oh, berarti ratus no jenengan mau. Yo sithik lah ngono. Saiki. 50% adus, 50% ora. Bareno genti aku sing mlebu jeding mau. Beh. Mas. Kata itu tadi. Bon. Apa? Bon. Bon itu pondok. Utang. Bon, hah? Utang ya Mas ya? Bon itu utang. Bon ini utang ya? Bondol Mas. Bondol. Dengan bondol effortnya Mas Gading, keterampilan dan kecerdasan, kepintaran dan kegantengannya Mas Gading. Alhamdulillah saged diterima seluruh masyarakat Kebon Agung yang luar biasa pada malam hari ini ya Mas Gading. Nggih. Pripun Pak? Nggih, dereng ngantuk nggih Pak? Dereng. Kebon Agung. Alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa dipertemukan dengan sehat ya Mas. Sehat walafiat dan tentunya semangat Mas Gading. Agung apa Mas? Gung yang panuwun ingkang tanpa upami dene sampun
Apa ya? Gonggo roh Mas. Ya pokoknya didoakan selalu sukses selalu buat Kebon Agung, PG Kebon Agung dan jaya selalu. Amin, amin. Nggih, ini nyanyi dulu ya Mas. Derek ajeng nyanyirin apa ajeng pun manut? Nyanyi Nyanyi. nggih. Oke. Sama Mas Gading. Nyawiji riyen. Ya, Nyawiji nyawiji riyen. dulu. Derek nyawiji Nggih, riyen. derek mawon. Nggih. Derek kalih Abah Geter. Nggih, niku Abah Geter. Abah. Napa? Jenang Jose, kula dulu napa moga nyawiji dulu? Oh nggih, moga nyawiji dulu. Nih, gimana selanjutnya nyanyi satu lagi atau sudah Mas? Samenika dipun tambahi kalih Mbak Elisa. Oh nggih. Ngaten pripun? Monggo Mbak Nggih, Elisa. siap. Kagem spot, monggo kanca-kanca spote kagem Mbak Elisa. Sugeng Dalu, Sugeng Dalu, selamat malam. nggih. Luar Selamat biasa, malam, ya, nggih. luar biasa. Mak Cange, Mbak Yulimbo, Nggih, nggih. nggih. Dos pundi raosipun wonten ngalam. Ngalam Ya. donya. Ngalam. Di sini bilangnya gitu, Oh. di walik-walik gitu, ngalam ker. Ngalam. Nah, ngalam itu maksudnya Malang, diwalik Oh, dari ngalam. nggih, nggih, nggih. Oh, Pripun, malam. yo. Malam. Hah? Malam. Ngalam. Malam. Ya, Nggih. ngalam. Oh, iya. Jadinya Malang tuh jadi ngalam. Ngalam. Gitu nggih, bener ya. Ngapunten niki warga, kera-kera. Hah? Kera-kera. Iki ngomong apa? Arek-arek. Arek, Ya, betul. iya, aku lah. Kalian berdua udah ipok belum? Ipok bareng. Ipok. Udah ipok belum? Kopi. Ya. Kopi. Ya. Kopi. Ipok Oh. rame-rame. Ngopi bareng. Ipok emar-emar. Mari. Kita Ngopi rame-rame. Yes. Aku juga lagi belajar, men. Tuh ya. Oh, bahasanya diwalik-walik ya berarti. Balik ya kuwi sinau. Negara Tawa Corototo, negara Tawa Toto. Aku ora nyadar. Negara mawa coro. Mas negara mawa coro apa? Negara. Negara. Apa Mas? Negara mawa toto, negara mawa coro. Ah itulah pokoknya. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Nah. Jadi nek kita pentas nengen di papan, di Ya. sinau adat budayane opo. Apa? Opo ya, terus ditampilno opo sing iso ditampilno seko adat budaya sekitar. Sekitar, ora sama masyarakat, kira-kira ki masyarakat senenge opo, bahasane piye? Kuwi ditampilno ning dhuwur wonten ngajengan Siroyo gitu. Wah, oh, centil gawe o kabeh ngono ya basane. Basa Jawa. Ya, pokoke nderek mangayu bagyo, nderek dedongo, nderek tirakat nek melek sewengin atas ya, boten setengin atas ya. Kayaknya sampai jam 2 jam 3 aja Sampai ya. jam 2. Ya, ikut berbahagia dan mendoakan buka gilingnya. Iya, Mbak. Sing didongake nggih menika sedaya mawon Sedaya. terutama koryowon. karyawan yang nanti akan buka giling Buka muga-muga giling. sak terusé setahun mengajeng ya, Mengajeng. ke depan. Iku tuh tak tuntun terus ngene iki ya, Mbak ya. Kan katanya campur bahasa Indonesia sama Iya, bahasa Jawa. betul sekali. Sing penting selamat, Selamat. rahayu, wilujeng sak kabehe. Amin. Ya, untuk ya ini tadi gini Mas Gading, Ding. saya juga menyampaikan ada salam-salam Iya. dari Sobat Ngebiar Indonesia. Sobat Ngebiar Indonesia. Betul, Oke. ini ada salam untuk semua sinden WL. Ya, Beliaunya alhamdulillah. juga kirim 5 juta rupiah Wah, untuk sinden-sinden sangu luar mulih. biasa. Wes ora mumet le nguyu. Ora mumet ya. Yo, biasanya Aman ya berarti ya. aman. Jadi pulang nanti dapat sangu, nanti Wah. minta juga sama kayak tadi jenang gula. Jenang gula Ya, permintaannya. tegese jenang gula itu kan juga ini gula ya sama Iya, yang pabrik betul gula. sekali. Itu Cocok. ngemu teges.
ada artinya. Apa artinya? Ojo nganti kalau jenang gula tuh gula yang dipanaskan terus jadi kelet Jadi apa jenang kelet. ya? Ya, Kayak jadi jenang. apa itu? Namanya gelali. Gelali. Tegese ojo nganti Lali. lali. Pinter sekali. Ya, kita jangan sampai lupa buat apa. Dulu misalnya udah pernah kerja dari sini, Iya. jangan sampai lupa sama pabrik gula Iya, Kebon betul Agung. sekali. Semuanya yo petani, yo karyawan kabeh tekan dhuwur, ojo nganti lali. Semuanya staff-staff. Mas Betul. Pak Satpamnya juga. J. Nah, ini kita hadirkan ya Mas Gading. J. Sebelum nanti bergabung dengan duo iki Cak Komet, Cak Iya, Pluto, yang Cak ditunggu-tunggu ya Mbak ya. Kawe ya oke. Ini Wes ngantuk umpane Mbak delon to Mbak. apa kok ngantuk? Cak Komet. Ini ada tadi requestnya apa? Niki Dadi Ati. request nomor pertama masuk ke Ya. saya. Tadi apa tadi? Niki enten melih Nggih. dari monggo Mbak. Dari niki. siapa? Men Roto. Tadi bowonya apa tadi, Dek? Gegarane. Oh, tadi. gegarane, Iya. Dari Jalek Metro. P Betul Pak ya? Teguh. Iya. Pak Teguh, Dari oke Pak oke. Teguh. Jalan Ciliwung, Blimbing, Malang. Wah, oke. Minta Caping, Caping Gunung dan Parian. Oke. Tamu Yosin dan Warga Laras sudah mengaturkan Mas Gading. Nggih. Ini aku kembali dulu. Apa Gimana, Mas standby? Gading? Kembali dulu tidak Oke. apa-apa mungkin. Sampai kok gatos bintang tamu sing bagian jeder-jeder iki engko. Kowe iki kon ngemsyong ngababi wong sakmono bani lho. Aku kok bingung to kok. Ya sedengan dawa ora, ndek ora. Sedengan. Oh, Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Siapa lagi kalau bukan? Alisa. I love you. I love you. Ho, Kuwi disepoti apa? seperti Heli. Radaku, radaku, radaku. Kaya wong bingung. Yes, sudah hadir di depan mata saudara. Selamat malam. Ya, selamat malam. Sehat ya. Sehat. Kita Bidu sapa Dek. penonton semuanya, saya pakai bahasa Indonesia sama bahasa Jawa, oke? Oh coba. Semuanya bagaimana sehat? Sedoyo kados piye sehat Yang berada di depan. sing ono ngajengan. Baleni met jajal met. Kok ora patek penak ini kita ya? Semua yang ada di depan. Sing ono ngajengan. Lah kuwi. Kok tahu ngalami to aku iki. Wih. Anu jajal baleni ta? Balik pisankan. Semua yang ada di depan. Sedoyo wonten ngajengan. Nah, Bapak niku teh ngajengan. Hei. Wong kleru malah buat bapak lho. Lah nggih bapak-bapak sing ngajeng niku lho. Bener ora to sing bener opo cari guru lah. Sedaya ingkang wonten ngajengan. Lah iya. Ate gak ngono. Sedoyo ingkang wonten ngajengan. Sedoyo. Ya ampun, Panjenengan Mbak. nggih wonten ngajengan. Panjenengan wonten ngajengan. Bopo-bopo wonten ngajengan. Aku nak bar ketemu ki mesti mijitno lambe ya. Kok mijitno lambe? Nyawang tok pegel ya. Ya bener. Aku Bener, ngajengan. Sampean ya ngajengan. Ki sak lihat rene ya ngajengan. Layak to. Wonten ngajeng kok iso. Lah layak kok muni dhewe kabeh wong meneng kok muni aku. Dibae Apa sing ngajengan. muni? Apa muni? Ngajengan. Ora iki kok Ngajengan. kabeh sing penting bohogio. Sing penting bohogio. Bahagia. Dongo. Nggih. Yo sareng-sareng. Sareng-sareng. Penonton lo tumplek-blek saoke ya. wis. Tumplek blek lepek. Tumplek blek. Ya saking oke. Oh, tumplek blek. Bisa dicawiskan di apa kuwi? Wah, Diaturkan Iya. inggih menika song. kowe arep Song, diaturkan. sing a song. Sing. Sing a Aku song. koremo ya wis sing.
Ya ngising tak tapuk. Beda kuwi bebucal. Sing. Ya sing esok Nggih. a cap of a mountain. Anu met ganti kuwi ae lho met sing cetha Ya met. mau nginak kene gak kenen jalukan. Kuwi lho basa Inggris lah. Basa Ben Inggris. geleleng lah. A cap of the mountain. Kuwi tegese apa? Coba. Mbuh. Cak komet niku. Monten gunung lah. Gunung. Cap, Cap. head yo iso. Apa? Gunung Capil. Lah. Capil Apa? gunung. Nah, Keke yo paham. Meleti uteke yo iki. Utekmu dhewe. Encer. Lagi munggah diutek-utekno. Meleti. Rasa nesu. Rasa nesu piye ngono. Antene iki yo ngono kuwi logate ngono met. Dadi kowe iki yo rasa tersinggung. Nggih Pak nggih. Oh sak iso-isone. Sak iso. Oh, akeh ketal-ketule koto-koto dimaklumi aja. Ketal-ketul bohoso dimaklumi aja ya. Dadi ngene lho, masalah kental kendulmu kuwi tak kok ora Kok paham. ketal-ketuling boso. Ketal-ketuling boso salah koto-koto. Tindak tanduk engkang tidak prayogi itu loh. Prayogo. Prayogo. Berapa? Tak pamerke dulu. Ini ada adik. nah. Adik Mas Ya, Gede. adik Mbak Lintang toh. Oh, alah Mbak Lintang kene. Ya, nanti Iki lho mulaine adike wis dijak. iya. Esuk ben genten ibuke melu. Dolanan wayang mulai cilik ya. Dolanan angger cilik dolanan mik sok ben nek gede dadi omong. Heh? Ciki wis dolanan mendino. Ben Mik dadi mutin. Udah di posting. modin. Oh nyanyi apa-apa. Ayo Jumeneng, Mas Mirza ya namanya. Ya nanti dua juga nanti ibu-ibu Sindan yo iso melu Ya. bowo. Ya, selamat malam Om Komet. Om piye Ya. Mbah gitu ya. Namanya siapa? Kok kadusnya ngenyek to, Om? Boten. Entek carane. Takono Namanya siapa? Mirza. Mirza. Nggih. Oh iya. Mirza nama lengkap Nikita Mirzani. Sanes. Sinten namanya asline? Mirza Kairo. Oh, sami Kairo. kalih Mbak. Ya. Sami. Satu. Oh, alah. Ora sida Mbak, kemawar meh dites. Mbak dites piye? Mbuh, iki kok Mbak. Arep dites ki mau ora sida. Ora wani ngetes. Gawani ndek minder. Sapa? Evaluasi ngono. Gede kono. Loh. Sing endi sing arep dites? Ora. Sing endi Niki sing sing endi? tiga wau badhe dites. Oh lah ya, ora sida. Ora sida. Lah Arep ngapa? ngetes ndi to jane? Sidane arep ngetes apa to? Gak berarti wis penak. Alah, gayamu. Apa duet? Duet. Aku to. Iya. Duet apa? Lah lagune mbok yo genten sing kene ki mamak, lihat kene yo genten sing kene. Ayo si bintang tamune sisan kae. Oh, iya. Mbak Lintang. Ayo semeneng riyen. Ora sambuk tok-tok. Kene Ngajak. kono kok iso. Sugeng dalu selamat malam Mas Yan. Selamat malam Mbak Lintang. Gimana kabarnya Mas Yan? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Jenengan nggih sehat nggih? Alhamdulillah sehat baik Ben Mas dinten Yan. tanggapan kula ningali jenengan terus lho. Kula nggih roman Mas kali ningali YouTube-nya jenengan semua. Tak semua. koleksi loh sampean. Alhamdulillah petuk dino iki ya Mbak ya. Alhamdulillah gimana Om? Ya, Tadi ini- rawas ini mepet ya Mas ya. Tapi Agak enggak ya. mepet. Oh, ya. enggak, jamnya- Aman ya di perjalanan ya. Iya dong. Oh iya, sudah makan tadi Om? Oh sudah makan. Baik. Makannya enak sekali, terus Enak ya, minumnya Mas, ya. manis-manis karena di Manis pabrik ya. gula. Oh, luar biasa pabrik gula. Tadi makanannya jajannya juga enak-enak Mas, manis, lengkap semua ada di sini tahu tadi. Iya dong, kuenya banyak. Iya, kita Terus- apa tuh Mas? Hah? Kok enak sih jawil-jawil aku sih? Kowe nyapa banyak jawil-jawil kene? Lah kan beromong karo kono ya terus karo aku. Lah mbok ngomong kayak Dek mau. Halo Delintang. Tanganmu kok masih itu aja. Iya. Sehat ya? Gimana tadi? Datangnya Apanya? telat enggak? Enggak, aku enggak tanya sama kamu kok. Sampean kenal gitu? Salah? Kenal gak mbek ke?
Lalu ya aku Mas. Ora kenal to? Enggak. Ora kenal sik takok sehat apa ora iki. Nah, Sok iya, lali Bang. tuh aku lagi bar nyilih Oh, kumpul. Mas, kita ini mau ngapain ya? Nyanyi dong, ya, nyanyi. nyanyi senang-senang ya Mas ya. Iya dong. Dua nanti. Kamu tahu enggak tadi jadinya enggak ada tidurnya? Apa Mas? Tenang. Wes ndang kono. Ndang kono nyanyi lho. Iya nyanyi ki selak wengi lho Mas. Nggih. Komet. Kowe apa aku sing nyanyi? Ayo wong loro yo kena toyon kok iso. Duet aja ya sama Duet. Komet. Heeh. Apa sing wis mbok nyanyine karo Mas Kemen karena tempur. Apa? Lah apa? Katresnan. Kak terus Ya Mas Allah. sejati. Sejati ya, Pi. Oh iya. Gimana? Kowe iki kok Napa pamundutan Mas? Niki enten Lintang pamundutan. Asmara. Wah, Lintang Asmara ya ya. Samet. Sesuai pamundutan. Kalau wau wonten nggih. Nah, niki enten pamundutan saking Pak Edi Mistari Bambang Wajak Malang pun lagu Roro Jonggrang Dua Rondo Kempling. Oh, Aturan rondo kempling riyin. Rondo kempling. Rondo kempling riyen? Nggih. Oh nggih monggo. Mengke Roro Duet Jong- sinten? Dalah? Duet kalih? kae Lho, iki Sapa? piye kok dodonan iki jane sapa? Oh dur-duran. gelem ora ra gelem 150. Lho lho. Oh malah aku sing Monggo tombok. rondo kempling Mas. Nggih, diaturi Mas rondo Wahyu. kempling. Nggih, saged lenggah riyin mengke pamundutan dipun ajengaken wonten Nggih, gara-gara wonten ngoten. gara-gara. Nah, pripun Mas? Iki nggih. Waktunya mungkin jam 2 niku pun kudu bubar. Nggih. Selesai lan iki le seneng-seneng dicukup kirien. Oh Mungkin nggih. diteruske ten goro-goro Ah, pamundutan nggih. dereng dipinangkani wonten ing goro-goro. Oh nggih ngoten Mas Gading Nggih, nggih. ngoten. Dipun lajengaken menika apa ki mang jenenge? Napa? Lah kowe kok yo meneng ae to Met iki. Mbok yo kancane iki melok-melok rene apa piye kok? Lakone dipun lajengaken riyin, Ah, nggih. mengke dipun lajengaken wonten gara-gara. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun nggih. Kula tak nglajengaken lakon nduk piye, Mak? Iki ya dhewe neruske lakon sik mergo wektune ya saya ngoyak. Iya. Mengko jam 2 wis kudu bubar, mengko di